terus napa wau nom-noman. Nom-noman. Berarti jenengan beretane codot no. Yo, lah kethek niku kan. Ora apa-apa dadi codot anggar kates awakmu ora masalah. Nyun sewu Mas, nyun sewu Mas. Heeh. Pun babakan niki kula mboten beda kates dalu niki Mas. Lah niku? Kula sampirne. Hah? Ah iya mergo ora ditutupi susune ya ketok le gedhi. Heeh. Mau agung nek. Mbak Lucy Brahman katuran jemeneng mbablaske tembang Setya Tuhu. Kaya ngapa? Monggo diaturke. Dados. Sik ngadeg. Ya. Sik semayanan, sik ngadeg, ora ngerti kene le ngadeg wis sore. Gak aku. Sugeng dalu Mas Dala. Iya, wilujeng dalu. Niki langsung riyen nggih nyanyi. Nggih, langsung mawon. Pemanasane mengke. Nah, Sepinten Mas? sak cempala. Aku kang setya Yo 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 yo. Ya. Sinden ki lek AC desa apa-apa iso klasik apik, dangdut apik. Gumun apa-apa kok apik lho. Sing ACDC niki lambene lho nggih. Ayo kari lambe sing endi? Sik engko. Oh tuh ning engko. Aku wis kuwangan suwi gak gelut mbek dhek. Nah, udah. Ngono ya ora ngerti lho macak tak lirik terus aku nyolong lho lek buek cah-cah ngger tak lirik ngono kok ya ora krasa. Oh jenengan nyolong lirik kula. Nyolong lirik ora nyolong ya masalah kok ya. Tekan ndi mau? Andi kepengen dasar len nyuwara dibarengi karo joget. Len joget ngobahke tangan kok padha karo wong ngaru. Dos pundi? Kaya piyayi ngaru, ngerti ngaru mboten? Mboten, ngaru niku panggen apa? Wah, lah kuwi jaman modern racake bocah saiki iki ora ngerti karo tembung. Walah ngaru ngublek sego to? Ah iya. Walah. Omong kek. Ah iya. Kok ketok menek ra kulino masak. Mboten maksudnya ngeten tak kira iki teng mriki enten desa ngaru ngoten lho. Ora. Tak kira ngaru ki nggon perkumpulan napa ngoten lho maksude. Ngelek ngaruh. Nggih mbok beke enek komplek anyar jenenge ngaru. Waduh. Ayo ngedeke kono geno genggeke kowe sak gremone pisan. Gak aku tak camate. Mekian tok berkahi
Yo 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 yo. Yo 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 yo. Aku kang satya satu. Wit pijen nganti saiki. Yo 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 yo. Niki wau miyos kidul napa miyos ler Mbak Yu? Miyos kidal. Oh, miyos kidul. Nggih amargi Jawa. Takut nek napa niku jenenge lengser. Lemahnya. Dadi longsor niku bahasane lengser. Lemahnya takut lek lengser, dadose kula mau keseser-seser medal kidal. Mika lho. Nggih. Nggih lho, Nggih. Dek mantel. Ndek lho Dek Minto. Heeh. Mas Minto. Sakniki kula sawang-sawang kok enten sing benten niku napa to? Bentene wonten pundi wong ayu? Tambah bagus. Tambah awake langsing. Nah, ngene iki lho sinden iki lek njaluk dikeloni ngene iki. Gah aku. Enek sing nyaku tak mohi Mas. Heeh, pripun? Enek sing nyatru aku. Pripun? Gendak aku. Sapa? Tukang kendang. Heeh. Mak Denarya. Ngerti aku seragam mesem blas. Wah, dah. Ah iya. Saiki wis gak selera karo aku, Mas. Kayak selerane ACDC. Selerane lek anu to sakniki. Piye? Bangsa banci-banci kuwi. Pak De sehat kabaripun. Mas Semo to? Ya go lek cerdas ngono kuwi. Mergo lek kaya jenengan banyak resiko, lek ACDC kan ndak resiko. Padha ae, ngono ora resiko ya kena penyakit. Iya. Tapi gak mau hiburan nggih Pak De, ben awet enom sehat to? Alhamdulillah. Garwane tambah, Bro? Yo. Nggih, kembali lagi ke Mas Minto. Nah kok tambah iki lho. Mboten panjenengan Musime peceklek kaya ngene kok tambah. tangane ke sinden do langsing-langsing ngono. Ah iya. Sing ngombo dhewe mergo sinden iki lek murup. Pripun Angger ndak nek tanggapan ya mesti kuru. Lemune iki lek nang tarup. Lah jenengan lho, sik to, jenengan ngadep mriki. Lah, biasane lek ngajeng mriko niku jenengan gembele metu. Nggih. Janggute niku tumpuk telu. Lah iki mang kok malih ngiprut ten apa? Jenengan jujur ten kula jenengan kok malih kuru wonten apa? Kula pengen hidup sehat. Piye? Tenan? Nggih. Dados kula niku udakara pun wonten 20 dina kula mboten mangan sego. Ah, lah tenane. Ha nggih. Panganan kula namung bangsa godhong-godhongan kalih buah-buahan, kalih nom-noman. Sik, digenakne sik. Dahare buah-buahan, godhong-godhongan, wedhus lan wedhus. Hah? Wedhus lan godhong-godhongan. Ya godhong ki ndak sembarang godhong, Oh, kok godhong godhong. gedang, godhong pring kon badhok ya ora. Ya bebek doyan. Ah, mboten. Nggih, dadi godhong-godhongan, woh-wohan termasuk buah-buahan. Nggih, terus napa mau nom-noman. Nom-noman. Berarti jenengan beretane codot no. Yo, lah kethek niku kan Ora apa-apa dadi codot anggar kata awakmu ora masalah. Nyuwun sewu Mas. Ah. Pun babakan niki kula mboten beto kates dalu niki Mas. Lah niku? Kula sampirne. Hah? Dah. Dadi sing takon, padahal sing dahar sing maem wowoan, godhong-godhongan anu apa iki jenenge pala wijo, apa iki jenenge pala pendem ngono kuwi ning ujang kuwi lho Mas. Bangsane kethek. Ya. Ora masalah rombongan kethek. Dadi sindene kabeh ya kethek kabeh. Termasuk Lucy Brahman. Iya Lucy Brahman kethek. Ngono ya. Lah iya nyapa aku kethek kok tak eloni ya. Berarti ya ora kura awake dhewe no sing kethek. Lah terus? Bapak Ibu tuan rumah kuwi. Dudu. Bapak Ibu tuan rumah lho. Oh sanes. Sing Ingu. Dadi bapak Ibu tuan rumah ki piyai bijaksana ngerti para kethek-kethek. Nah. Keluwen diceluk. Heeh. Wah, lah piye to? Wis mulai yaine biasane ngeteblah neng omah. Ngeten Mbak Lucy, ternyata Nggih. kalau Ya kita apa? tuh hidup hanya memikirkan mangan.
Kuwi Nggih, akhire malah mblondrongke ning awake dhewe. Nggih, Mula aja leres, mung leres. pengin enake ngilat, aja mung pengin mblenduk ing weteng. Dadi diniati tirakat karben iso hidup sehat. Jadi jenengan program diet selama 20 hari. Ora mung 20 hari insyaallah iki sak terus aku arep belajar kaya ngono kuwi. Nggih, tapi niki selama 20 hari turun 7 kilo setengah. Turun 7 kilo ning jan wis ora tangi blas. Kuwi sik nyuwun sewu Bu Minto pertanyaane ngene. Kuwi sing cilik ya mek awake tok. Lah pengen roh apa piye? Aku ora takon jenengan tekok Bu Minto. Wis lek pancen isin mengko tak fotone tak kirimne awakmu. Ya toh, aku gudeng lek ketemu dalang iki. Takonmu ki ya neka-neka kok ya. Lho, tegese niku napa nggih sak sembarange nggih cilik, ngoten lho maksudnya nggih madaran. Ya ndelok situasi, lek madarane melu cilik liyane ndelok situasi karek musuhe apik apa elek. Lho, ya toh kok teko kono lho. Maksudnya tegese ya madarane. Ah ya madarane. Ya napa niku sak ndurane madaran, sak ngisorane madaran sedaya kan melu cilik. Ya nembang iku wis malah ra karu-karuan. Sayangilah badanmu sebelum datang sakitmu. Nggih ta, Pak Betul, Minto? betul. Leres. Nggih benjing kula tak nuno diet Pak Minto. Apa kuat wong kono mimil kok. Wis ta iki mau. Wis ya. Andika pangayu manku lair batinku wis Ya ya ya. lanjut setia kula sayang tanda yakti mas jene rika Tembang menika nggih katur dulur lanang pinanipun Bapak Sokeh si Jagang Pispa. Mugi ndadosaken sukara ning panggalih Mbak Lucy. nggih Mas Sokeh Montor Norja, niku penggemar wayang penggemar wayang. Oh, malah mboten mung penggemar wayang. terus Asline 100% penggemar sinden. lho nggih bebas mawon Biyen kok. iki sregep lho dolan ngono iki ning Jimbe. Terus Pernah apa ki karo Jimbe kok jer meh muji ati ae. lho jenengan ki aja negatif thinking lho. Piyayi sakniki niku ningali wayang niku kadang nggih enten sing mirsani dalange, enten sing pengen mirengaken gending-gending, enten sing pengen nyawang sinden. Ning 99% pengen nyawang sindene. Nyapa ya ngono kuwi? Ya nggih wong duka wong nyatane lek digaweke sinden tuwek-tuwek ya gembreneng walah lang-lang. Sinden mambelemah digorene ya ngono. Lah ya mite. Ora mung sing nonton tak wong dalange lek nyawang sinden tuwek-tuwek ya anyel kok. Dadi lek kaya ngene iki nyawang rene iki ketok ngantuk kilang sumringah seneng padang jilang ning bareng noleh ngiwa peteng dedet. Oh niku nggih tenanan nggih. Tenan kaya ngoten niku. Seumpama wong kakung ke umure 85 ngono kuwi lek ngerti wong ayu apa ya sik pengen. Lho, duka aku urung umur 85. Umpama, lan jenengan kan yogane kathah ya mestine biasane kan. Karek jaman nom-noman iki entekane wedokan wis akeh apa urung? Oh iya. Ajae lek jenengan lek pomo jenengan besok. Aku sik demen kira-kira mergo aku ora patek medok. Ndak patek berarti tahu. Ya lek pas ning omah ki ajake rada ulate ra penak ya metu. Tenan. Terusno lek ngendika ayo. Ndak, Metu engko. terus nyandi. Lek wani ndang. Ngopi kumpul kanca-kanca. Gak wani mergo mburi enek satpame bulura. Ngene iki sesuk malah ra diparingi lho. Alah ndak iso kok arti paringi apa? Ra paringi tuku. Sapa sing ngomong ra iso? Lho, jarene Ngene. jarene cilik. Tapakane cangkeme kene. Lho, jarene melu cilik kabeh. Mek pengen jajal apa piye? Gak.
Aku sitok rata tangga. Diomong. Tenan asine dadi bojone Sindani Soro kok. Tenan. Ya bener tadi bojone Sindani ben bengi wedak golek dhewe, dhuwit teko dhewe wis gak tau njaluk. Tapekno ya merongos kuwi. Simpangan terus. Diomongi wong gak ngerti-ngerti wah jan bojone Sinden wayu duwite akeh. Salahe. Kakung asline jenengan golek kok sinden pegawai negeri ya. Asline yo ngenos. Padha wae. Tapi napa, Dek? Melempet tepi datang Megian tok berkaing piti nanti kelamontan sangimpan Yo yo lanjut Ayo langsung ke Mbak Lucy. Duit. Tombo Karo Pak ngantuk, Gebos. ayo bos Asik. Turun lanang dari cangkring. Pak Kadut. Jambu alas bu manis rasane senadyan ilas tak enteni rasane kelingan manis eseme terus kelingan rama gemuyung tresno lan kasih sayange karo atiku lakon dadi bojone